Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana kalau channelnya malah gini keluarga sederhana. Di pemirsa seperti biasa yo. Wah manuk. Seperti biasa pemirsa kimang mae. Terus mulai matun, iya tandur pemirsa yo, dhewean. Soale Pak kan wis kerja. Mbuh kerja mbok ora pemirsa wong mesine yo bobrokne, sing penting kan Pak komah ki pamite budal kerja kaya ngono. Dadi ki mang mae arep mangan. Dadak lawo iki wis entek pemirsa. Dadi mae golek kerupuk. Dadi mau makan siang. Mulai matun kan yo lesu pemirsa. Iya tandur. Ya Allah Gusti. Tempeku diodol-odol pitik apa-apa ki. Masa Allah pitik. Asa. Oh, tempeku ditotoli pitik pemirsa. Tiwas tak toto apik-apik. Ini ki lho. Pitik iki. Jan. Wah. Rambenek. Oh. Wis engko dipakan ngene. Wah, ger. Alah. Engko diwenone pemirsa. Wis, arep mangan sik lesu. Iki pemirsa mak iki mangkan nyayur asem. Tuh, nyayur asem yo. Karek sithik pemirsa soalnya mau sak ciduk. Minggu sarapan karo bontot. Sayur aseme. Kilo pin ambek kerupuk yo wis. Wis pemirsa. Langsung ngetol mae. Ki boneh wi? Boneh. Seger ya? Pemirsa yo iki makan lho. Samene kae. Bismillahirrahmanirrahim. Engko bar mangan karek turu pemirsa, soalnya wis kesel bar iyek tandur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Wi. Kucingnya gorono. Ibu jalare. Seger pemirsa. Mak biasanya ki sambelnya seneng nganggo lalap pemirsa. Cuma iki mang yo tak iku. Gak tak lalapi, tak pakein sayur. Ikan asene wis di kopake kabeh.
kerupuk ras itu tak buka pemirsa. Tak pikir doke mentah mangentek, terus aku golek kerupuk. Ndelalah doke ijek, dadine kerupuknya ora tak buka pemirsa, dadine main dadar ndok meneh. Sambelnya terus kita terongnya iki segone lho kaya ngene. Soalnya susu pemirsa yo terusnya seger jadi mantul. Loh, beduk pemirsa. Kandhani kok mak iki krasa nek mergawe pemirsa angker wis. Kok gak sarapan, mesti kok jam sakmene iki krasa wis lesu. Mesti jam 09.30 setengah 09.00 kaya ngono. Emang gak sarapan lho ngantek beduk. Ajine ngutol sakmene kae. Semangat, alhamdulillah. Anak lanang wis telepon pemirsa. Sudah sampai tujuannya. Selamat sampai tujuan. Sambel mak gak pedes.
Pemirsa, alhamdulillah wis entek. Alhamdulillah wis kenyang. Ternyata pemirsa yo, nek mergawe dhisik iki nek man nikmat banget soalnya lesu. Ya wis pemirsa yo kingko dilanjut meneh kegiatane mae. Alhamdulillah pemirsa mae tangi turu nglilir. Nopone. Aku olahraga sekali. Ada sekali. Apa? Olahraga sekali. Aduh sekali, aduh sekali. Aduh sekali ya. Oke. Bobrak-brak aku turu ora aduh sekali. Oke. Hah? Oleh. Mah, Yo. mah, Oleh. mah. Oleh. Nek kali ya. Tak jewer. Iya ada sekali. Baturi sapa? Wow. Wong sapa? Bella. Terus, Wes. Rido. terus Wes. ning ndi kali ndi? Bro kakak. Iku gue tebak nang misale ki rusuh iki. Oke emak sih wes. Apa sampah tok butung. Oke. Iso gak iki lho. Wes selesai emak. Tekno kuwi, pindah ditekno. Ora komen kali ae. Walah po enak pemirsa bermatun tidak tandur. Ayo tak jewer kayak kok. Man kutu berandal ae. Matun mangan terus turu lah iki terus gegeri ape nek kali pemirsa buron. Engko sedeloke ya. Ya wes. Ngono kuwi lho. Pamite ape nek kali buron. Nek wong turu dioyak-oyak. Rasane. Ya wis pemirsa kaya ngene ya videone mak dina iki mang. Turu awan-awan dioyak-oyak karo Dwi. Para pamitan arep padus ning kali. Ya wis nenek salah ngomong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, aku koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Iki mau yo sedikit meneh pemirsa. Mas Andi urung bali pemirsa. Ngantek jam piro iki? Kok ning ndi Mak gak ngerti. Dadine jenenge arek enom yo pemirsa.